Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, utaminipun arupi nikmatipun kesehatan saha kesempatan sehingga saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran mawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun bicara masalah panyuwunan dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang munculipun saking karepe kawula sing nyuwun niku mesti kelebon ilat, kelebon sikap sing boten sae. Mila satu-satunya tata krama, satu-satunya penyuwun dumateng Allah sing boten klebu enten penyakite niku wau niku nalika tolak panyubrih panyuwun menika ngangge dalan ta'addub lan ta'abbud, netepi tata kramane kawula, netepi posisine dadi kawula, nuruti perintahipun bendara, ngetokno oleh asor, ngetokno oleh fakir wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Nek
niku sing tinggi dalan, niku sing tinggi alasan tolak nyuwun napa mawon mboten dadi soal. Ngoten. Mboten dadi soal aja nyuwun napa mawon gak karep jenengan nyuwune ora butuh sing disuwun niku. Ini lho bedane. Wong sing ahli tauhid, ahli makrifat niku lek nyuwun mboten soal sing disuwun. Tapi ternyata penyuwunan niku namung nuwun sewu alat tinggi komunikasi karo sing disuwuni niku tok. Ini kan dia lagi omong-omongan lah. Jadi umpama ora usah ngono ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya contohnya bapaknya kados enten bocah sekolah kenalan katanya. Terus nyilih buku. Padha duwe bukune kok nyilih barang ini nggih apa. Jadi nyilih niku namung nggih alasan tok nggih acara ben kowe lek balekno buku iso nyelipno surat, iso nyelipno niki ngoten to jane lek bukune gak penting. Niku namung jan ketok lek ana hubungan antarane siji karo siji ngoten mawon. Niki. Jadi namung ngetokno oleh fakir, ngetokno oleh DP-DP dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi doa itu bukan untuk istilahnya duduk genter sing diwogrok-ogrok peparingi Allah duduk. Tapi donga niku setunggalipun posisi kemuliaan ben ketok lek akeh kawula. Lha saya kados lek sing jenengan ate ningali upacara. Terus komandannya lapor dengan inspekturnya, lapor pasukan siap melaksanakan upacara. Kalau tadi ya apa komandannya kok inspekturnya megaro? Lah betul perlu dilaporkan aja nih. Tapi itu protokolnya harus begitu. Komandan harus memperlihatkan posisinya sebagai komandan, inspektur supaya kelihatan bahwa inspektur itu perlu dilapori. Nah, jadi orang usah lapor ngerti instruktur apa inspektur lah kabeh pasukan siap. Nah gitu deh. Nah, niku jane ngoten mawon. Mula lek jenengan nuwun sewu, mau sisip, mau napa-napa sampean tingali cobi. Antarane sing nuwun sewu sing nyusun hisib ngoten. Karo sing maca hisib sing sakniki tebih. Wong sing nyusun hisib niku biyen pas nyusun niku ora butuh apa-apa. Lah sing maca sakniki butuh isine hisib niku lha niku slendro dadine ngoten. Dadi rada selegindi kalih awal mulane. Jadi zaman ningali lek tengene Hizbul Bahri Syekh Abdul Hasan As-Sadili gadah kumpulan doa namanya Hizbul Bahri. Mosok njaluk ora umum. Ono Allahumma wasakhir lana kulla syai'in wa sakhir lana kulla bahrin huwa laka fil ardi was samai wal mulki wal malakut wa bahrat dunya bahral akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Mungkin niku lak njaluk kok sakae kaya ngono. Ya Allah kula nyuwun sampean urutaken sedaya segara. Kula bahrin sedaya segara sing teng kekuasaan panjenengan teng alam wadak, alam sing boten wadak, alam gaib, segara dunya, segara akhirat. Kula suwun kabeh, mosok jenengan mboten saged. Iki lagi nyonjak lek diangen-angen lho ya. Jadi mosok jenenge wali njaluk ngono iki. Niku mboten soal niki mboten soal sing dijaluk jane. Artinya bahwa Imam Syadzili benar-benar menampilkan posisi beliau sebagai hamba Allah dan menampilkan posisi Allah sebagai bendoro. Dan supaya kelihatan bahwa Allah itu bisa ternyata. Jalur ini iso, jalur ini iso, jalur ini ben ketokne hebat. Betul gak soal aku ben keturutan iso ning segara kono, segara kene. Niku lak posisi jenengan. Niku jenenge sampean kemilian ngoten. Ngoten. Lan termasuk malih menalikane Nabi Ibrahim dipun ancam Raja Namrud ya. Dipun ancam Raja Namrud pokoke kudu diobong. Nalika ngoten niku malaikat sak langit niku sami nangis protes dateng Allah dimutus pundi Gusti. Niku enten musuh panjenengan kok badhe ngerusak ngobong kekasih panjenengan. Wah, nangis doyo malaikat. Akhirnya malaikat Jibril dipentimbali, Jibril apa anak buahmu dimu kabeh kok. Ora usah dimu to kan meneng. Perkara
bensin mundak mbok yo ben nyatane bisa tuku lah ya wis mending gak kuat tuku to ya mesti murah lek gak kuat tuku ya apa gunane mesti larang nyatane kuwi iso tuku ya apa gunane nek kok murah kalau pas antri ora enek bensin sing dituku apa saiki bangsa wis bensin akeh dundakno sithik malah dung Rasulullah mboten perlu Rasulullah gak perlu Rasulullah men dhewe dituku lan ya wis mengko penak ta kan semua terus biaya manur norno niku. Malaikat iki kalih bisa didhawuhi ngoten nek. Kata apa do protes kon meneng Bril kandhane lho. Aja oleh ditangisan lho apa sih. Ibrahim kekasihku. Wong aku sing dadi kekasih ora gubuh kabeh kok. Kudu malu-malu ngurusi lah apa. Anu Gusti nggih. Terus pundi mosok mboten pantes to. Seorang kekasih pun panjenengan kok kajeng kalah kalih musuh panjenengan menika lak nggih. Asma panjenengan boten sae. Malaikat itu penggaweane tukang memahasucikan Allah, selalu bertasbih kepada Allah. Ketika ada sesuatu yang akan menyinggung kesucian Allah, maka malaikat itu mentabrakan. Sahihipun Allah dawuh ngene bil jajal to. Ibrahim Baranana iki siaran langsung iki ngono. Dadi proses dialog mengko ben didelok malaikat sak langit pasangan TV sing gedhe ning langit kono. Ben ketok kabeh omongane Jibril apa omonganmu karo omongane Ibrahim piye. Lajeng matur terus pundi Gusti. Engko Ibrahim mandana. Ibrahim iki aku nyampeno salame Gusti Allah marang sliramu. Aku didhawuhi supaya matur sliramu. Kula manjanik ngertos manjanik ya manjanik niku kados senggot cara sakniki menawa kira-kira kaya niku lho sing dienggo nyanto peti kemas teng napa teng pelabuhan niku nggih jadi sama nampun bayangne Nabi Ibrahim diobong niku terus terima kaya wong obong gamping ngene kecilian kayu sing dinggo ngobong Nabi Ibrahim niku 80 zira persegi 80 zira niku kira-kira 40 meter musuh 40 meter. Lah wong niku sing dikon urun kayu wong sak negara kok. Kale raja menawa diumumne RT kudu nggawa kayu ning alun-alun. Lah nglumpuk sak pirang-pirang. Lha niku diobong kayune niku. Lah terus gedune sak pira. Dene sing nguncane wong ora katut kobong. Njenengan ngobong foto menawani nyedet ya ta. Lah niku lek nyemplungne Nabi Ibrahim nganggo manjane. Senggot tadi enten napa kados iki lho sing tinggo napa teng posyandu tak cilik di mboten tak cilik dikai kados kathok kan lha Nabi Ibrahim dibondo ngoten niku dintol-tol teng manjane teng senggotan napa teng niku wau aja diplung ning ngeten plek nah niku Nabi Ibrahim pun teng manjane niku malaikat Jibril rawuh lho deloken geni mulat-mulat semono gedene sliramu masa ora pengen selamat ya pengen bre wong nek posisine pun bertauhid ora nek sing diwedeni ya pengen kabeh wong pengen selamat lah ya iki aku diutus Gusti Allah lek kowe gelem tak tulungi lek ora gelem ya wis Gusti Allah ngutusi ngono tok lek kowe gelem tak tulungi langgo lek kowe gak gelem ya wis aku tak balik. Ajeng Nabi Ibrahim jawab terus pundi? Aku ora butuh pitulungmu. Bril. Aku ora butuh pitulungmu, aku butuh Gusti Allah. Wong, aku sampai nglakoni posisi arep diobong Raja Namrud ngene iki sajane ya ora apa-apa wong. Aku jembelani tauhid dengan Gusti Allah. Namrud iki sajane ya ora iso apa-apa lek ora dikuasane Gusti Allah. Dadi ya sajane iki Gusti Allah mlebu Gusti Allah ngono lho, Bro. Tapi lek panggah pengen selamat ya jenenge kepengen selamat iku pengen jenenge wong. Tapi ya ora perlu to. Wong kabeh wis diatur Gusti Allah. Dadi ora butuh wis bali ya wis ngono ndonga dhewe. Aku ora perlu nulungi kowe wis menawa njaluk kowe butuh Gusti Allah njaluk tulung dhewe marang Gusti Allah.
Ngoten niku malaikat Jibril sik diseneni nek arep. Bro, sama niku malaikat ngomong kok celemat-celemut. Cara sakniki ngoten. Donga kuwi apa? Kowe iki makhluk, aku makhluk. Donga iki ya makhluk. Aku ora wis ngomong, aku ora butuh apa-apa. Aku butuh Gusti Allah. Lah kok kowe ngomong nek ngono donga dhewe, lah berarti lah malah elek. Kok aku ambek kowe ora butuh kok nganggo donga. Lah donga iki aku dhewe. Berarti aku kudu liwat dongaku. Berarti antara aku mbek Gusti Allah iso ana gang-gangane sing jenenge donga. Soalnya aku gak dongon-dongonan. Gusti Allah ora wis pirsa aku butuh selamat. Ngoten ilmu bihali. Ngoten. Napa aghnani an suali. Ngertinya Allah tentang posisiku ngene iki membuat saya tidak perlu meminta kepada Allah. Ini nurul, ini posisi Nabi posisi bertauhid loh ya. Apa sama tiru? Sama nurul pakai bertauhid. Nah, tapi sama niru-niru ini jeblok tenang. Ini nuduh, oke? Ketika suasana itu suasana tauhid, ternyata permintaan itu gak perlu. Itu perlu. Dan untuk apa? Itu perlu. Akhirnya itu sudi. Malaikat salahnya itu tekan. Itu ternyata Ibrahim mereka. Ningali siaran langsung tungtu fi gede teng langit itu. Malaikat itu, piye kok nasibnya ngoten terus. Pun tekan dok ngoten terus. Kurang ajar Namrud elek sing komentar ngono malaikat iki niku ngoten. Namrud itu kurang ajar gregeten ae aku. Mosok kekaya Gusti Allah arep diobong ngono. Banyak orang isih cilik ndelok presidennya dikoyo-koyo wong ya gregeten. Padahal presidennya ya biarin ngono tok ae. Ini ngoten niku malaikat kuwi wong kabeh. Nah, zaman itu enten instruksi saking Allah Taala. Allah Taala langsung dawi datang geni, malaikat lali lek geni ki makhluk Gusti Allah ngoten lho. Nggih. Geni makhluk Gusti Allah nih geni dalem Gusti. Kowe makhluk to nggih. Kowe dadi geni tapi ya aja sing panas ya. Geni sing adem ae. Nggih. Ya Gusti kula tak dados adem mawon ngoten. Kok upama niki teng kitab Nazatul Majalis diteritake kok upama Allah Taala niku wis dawuh mboten digandeng ya naru kuni bartawa salaman ala Ibrahim. Pak ngoten ta niku dawuh Allah. Ya naru geni kuni ana sira geni ana iku bardan adem. Kok ngoten tok kira-kira. Nggih, mboten diterusne wasalaman lan sing nyelametno ngoten. Kok kira-kira dipedhot ya naru kuni bardan geni kowe ana dadi geni sing adem ngoten. Iki terus teng Nazatul Majalis kira-kira geni kuwi ora manasno ning ademno sing ngademno ning geni niku sampai iso mateni Nabi Ibrahim. Untung. Ngoten nggih. Allah Taala dawuh digandeng. Ya naru geni kuni ana sapa sira bardan sing adem ngoten. Dan gak kebablasan dikai batas wasalaman ala Ibrahim. Adem tapi sing nggawa keselamatan kanggo Nabi Ibrahim. Akhirnya kesuli. Nabi Ibrahim nate dawuh, selawase aku urip ning donya ora tau ngrasakno nikmat. Sing nikmat kuwi memuncak kaya nikmate nalika aku diobong. Aneh lagi. Sing malaikat mau nyawang ketir-ketir, sing Nabi Ibrahim malah jare enak tenan. Ngoten niku. Diobong malah enak tenan. Niku kadang-kadang nuwun sewu nggih. Jenengan niku sok mboten paham karo anake dhewe niku sok mergo ngoten niku. Jare anak kuwi enak tenan, jare wong tuwa kuwi nglarakne. Gitu. Mulai kadang-kadang wong tua mbek anake sok tidak ada komunikasi yang jernih, mergo kedua-duanya punya posisi yang berbeda. Pun bangsa ngoten saestu pun selamat. Akhirnya malaikat didhawuhi Allah Taala, malaikat kabeh ora izin kowe karo kawulaku. Nalika biyen bapake Ibrahim nalika arep nyalon khalifah Adam iku
arep tak dadekno khalifah kowe padha ngenyek dari tufsidu fil apa yusidu fiha wa yasfiku dima nileno getih merusak ning bumi terus kowe nantang jare nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisuka kita niku selalu bertasbih dan mensucikan panjenengan Allah nyatane tauhidmu kalah karo Ibrahim lan malaikat gak izin kowe akhirnya malaikat sedaya lajeng maos istighfar sedaya nyuwunaken istighfar dhateng Nabi Ibrahim alaihissalam nalikane Nabi Ibrahim dipun obong dening Raja Namrud lho niki minangka kangge tepa tulodo kangge kula panjenengan jane napa-napa niku lek pun ditekad ditatak tenan ora ana sing madharati liyane Allah jane ora enek wong wedi sing marai wedi ni marai sik enek muncul ketakutan kecil terhadap liyane Allah niku dan kepentingan sing liyane Allah sehingga kula panjenengan sering kali merasa terdesak, merasa terpojok, merasa sempit, merasa niki dan macam-macam sampai muncul jaluk ya nggih muncul jaluk sing jaluk ini wau jaluk sing model tawarane malaikat Jibril wau mboten jaluk sing krana diperintah Gusti Allah iku napa sing berkaitan kali soal panyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sameneika monggo kita terusaken dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari wonten kitab Al-Hikam. Dipun dawaken ma min nafasin tubdihi illa walau qadarun fi kayumdihi. Ma min nafasin ora ana utawi saking ambekan siji nafas siji sing mbok sedot nggih nafas siji tubdi kang munculna sapa sira ing nafas illa walau kejaba iku tetep keduwe Gusti Allah qadarun utawi ana pesten fika ing dalam sira yundi kang langsungaken sapa Allah ing qadar. Tidak ada satupun desah nafasmu yang terlewat yang di situ tidak ada takdir Allah. Nah, maksudnya setiap penggalan hidup yang paling kecil, lah, nafas itu lah, jadi urip niku lak kono 80 tahun, 20 tahun itu lek diketahui cilik-cilik, ngoten niku ketok anjing cilik-cilik niku jenenge nafas. Nggih. Nggih, urip iki dibawah sambungane nafas cilik disambung sampai dadi urip sing suwene niki. Niku setiap penggal nafas itu pada hakikatnya adalah wadah takdir. Dan setiap takdir memunculkan perintah. Mestine wong niku gak kober kok. Mikir liyane bisa lah iku gak kober. Lek nyadari bener-bener setiap nafas itu ada takdir dan apapun yang akan tumiba tenggene nafas niku napa penak apa gak penak sing tumiba teng nafas niku taat apa maksiat niku jane pun boten kober menungso niku kok ngurusi dunya niku gak kober saestu nggih ya bila nganti wong kadung guwetu ngurusi jahitan sampai mancepet dom sitok-sitok teliti tenan wis gak kober ngurusi sing kena gemuk kena macam-macam wis gak kober nggih lah anane panjenengan kula niki tesis kober ngurusi kentekan duit butuh duit kentekan pangan butuh pangan isih kober ngurusi golek enak ning donya lah niku mesti nalika niku pas ambekan lali ora nek takdir sing liwat jane takdire bakal liwat tapi atine pas ora sadar lek nafas kuwi nek takdir sing tumiba paham ya genaipun terus pundi al anfasu utawi pira-pira ambekan iku azminatun pira-pira mangsa daqiqatun kang lembut nafas niku mangsa sing cilik detik ibarate ngoten tata aku bukan sambung menyambung berantai-rantai terus menerus ala abdi ing atase menungso mada masalah kini langgeng sapa abet iku hayan isih urip jenenge nafas
kumpulannya ambekan ikulah akhirnya orang mengatakan dia masih hidup. Fakullu nafasin yabdu minhu, mongko utai saben-saben nafas yabdu kang muncul apa nafas minhu saking menungso iku dzarafun dadi wadah liqadarin maring pesten min aqdaril haqqi saking pira-pira pestane Allah taala maulur Allah yang fazukan berlangsung apa qadar fi ing dalam nafas kainam makana kainan iku ana apa barang kana kang ana apa kain, apapun yang terjadi semuanya itu pasti dibungkus oleh nafas itu. Lek sampean lorone sak jam berarti loro sampean itu diadai nafas sampean sekian ribu kali nafas. Lho ngoten lho penak ya mong. Nek niku sadar ngoten. Ngoten. Sedaya nafas sedaya ambekan sing terjadi seperti itu, lalu ada kemunculan rasa, kemunculan pangrasa, kemunculan kesadaran, kemunculan keinginan, kemunculan takdir enek sing nyenengno, enek sing gak nyenengno, niku sedaya sejatosipun adalah bagian kecil dari kehidupan hamba itu sendiri. Maka setiap hamba mesti tenggelam di dalam takdiripun Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan fa idza kanat juz'iyatul 'abdi wa daqa'iquhu qad istaghraqat hal ahkamu qad istaghraqat ahkamullah ta'ala wa daruhu wa kana jami'u dzalika yattajimu huquqan lazimatan min huquqillahi ta'ala yaqumu biha wa huwa mutalabun bidzalika wa mas'ulun anhu wa an fasilatihi wa amanatul haqqi lam yabqa lahu idzaka majalun litadbiri umuri dunia. Nek wong niku bener-bener sadar soal ini bahwa setiap desah nafas itu ada takdir dan takdir itu membawa perintah, maka tidak ada pun satu desah nafas yang tidak mengandung tuntutan ibadah dari Allah Subhanahu wa taala. Mesti wong niku tenggelam dalam ibadah. Nah, niku. Terus kesadaran tentang nafas, kesadaran tentang ambekan, sing di dalam ambekan itu yang takdir, sing setiap takdir itu adalah awal dari perintah sing kudu dilakoni. Lepas ambekan sampan sing nomor sekian ribu, sekian juta ambekan, umpama tiga nomor induk, ya. Ambekan 1, ambekan 2, ambekan 3 sampai ambekan yang kesekian miliar ambekan itu, maka masing-masing ambekan itu nanti akan ada nilai. Lek di dalam ambekan yang kesekian itu sampean diberi nikmat, maka sampean harus menanamkan syukur. Lek ambekan yang kesekian juta itu sampean diberi penyakit, maka sampean harus menumbuhkan yang namanya sabar. Lek ambekan yang kesekian sampean diparingi menangi zuhur, sampean wajib menumbuhkan sholat zuhur di dalam ambekan-ambekan itu. Terus ambekan yang kesekian itu menjadi yang ternilai nih sita-sita. Sama nak gemeliti, lo telah gelek-gelek dulu. Ngoten. Jadi lah enten tiyang pun paham setiap bagian terkecil dari hidupnya yang namanya ambekan itu sudah ditenggelam, sudah diliputi oleh hukum-hukum Allah dan takdir-takdir Allah. Dan itu semua menuntut dia sing diambekan itu untuk melakukan sesuatu yang diperintahkan oleh Allah yang pasti, hukukan lazimatan min huquqillah ta'ala yaqumu biha. Setiap ambekan di situ ada perintah Allah yang harus sama jalankan. Okay. Kalau itu sama pahami betul, dan nanti setiap ambekan itu akan ditanyakan oleh Allah. Dan ya lam yabqalahu idzaka majalun litadbiri umuri dunia, maka dia tidak ada kesempatan lagi untuk berpikir tentang dunia. Itu mikir, artinya kok terus pengen enak ning dunia, akhirnya sing ono aku kalau Gusti Allah kok dititipin, aku kudu gini, aku diparingi ini kudu gini.
Pikir aku kok kerentek ini, kudu tak ngenekno. Aku kok dikei ngelmu ini, kudu tak amal. Aku dikei kesadaran, kudu. Ngoten terus. Sudah tidak berpikir lagi, lah aku oleh apa? Gak mikir ngoten. Nek isih sempat muni, aku oleh apa? Berarti niku sik lali. Lho, niku. Akhirnya pun boten sempat malih ngurusi mengatur-atur, memastikan urusan dunianya. Dan sudah tidak sempat lagi tidak ada tempat lagi untuk mengikuti syahwat dan hawa nafsunya. Jadi agar ambekan enak isine wajib, ambekan isine wajib, ambekan isine wajib. Aku pas ambekan sing sak meneh iki kok disambat bojo, maknane aku kudu nglakoni bojo. Pas ambekan sing iki aku kok di jaluki tulung wong, aku wajib nulung. Pas ambekan sing sakmene aku kok pas diparingi duit, enek wong butuh duit, aku wajib bantu. Pas ambekan sing sakmene aku karo Allah Taala kok ditibani kekuasaan, aku wajib adil. Pas ambekan sing sakmene terus dia hanya berusaha untuk menepati amanat apa yang muncul dalam ambekan. Lek sing muncul niku pas penak wajib syukur, lek sing muncul niku pas ora penak wajib sabar lan nrimo, lek sing muncul niku pas dheweke taat, dheweke wajib balik teng Allah, lek dheweke pas maksiat pengampukan iku dheweke wajib taubat ya balik dateng Allah Subhanahu wa taala. Mula sangka niku terusipun dawuh saking Syekh Ibnu Athaillah Sakandari dipun dawuhaken la tataraqqab furughal akhyar fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabati lahu fima huwa muqimuka fihi. La tataraqqab, aja ngenteni sira, aja ngawasi niku kaya wong nyegat bis niku. Ngenteni kapan bisa liwat iku tataraqqab. Aja ngenteni sapa sira. Ora kok sekedar ngenteni leha-leha, ngenteni tapi ambek ngawasi. Aja minjen-minjen sapa sira furughal aghyari ing rampunge pira-pira perkara urusan-urusan liyane Allah. Nek kowe kepengin ibadah, pengen krasa dadi kawulane Allah, aja ate ngenteni rampunge kerewetan aghyar. Aghyar niku perkara-perkara urusan liyane Gusti Allah. Mergo sakjane aghyar-aghyar iki kabeh tugasmu. Ya kuwi sing kudu mbok kelola. Ya kuwi iku tumpakanmu sing kena mbok nggo ibadah ning Gusti Allah. Aja kok terus iki ben beres ala iki beres aku tak ibadah. Ora ngono, memanagenya itu tidak begitu. Ya ini yang jadi tanggung jawab saya, ya ini yang akan jadi alat saya untuk mendekat kepada Allah. Pas dosa, ya dosamu kuwi lho sing kudu mbok kelola untuk dijadikan kerjaan ngasih urip menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Ojo kok ben resik aku lek bar resik aku tak ibadah. Lho kesuwen. Iya lamun resik kuwi wis dadi ibadah. Mboten. Aku tak ngresiki dosa sik, kok lek ngresiki dosa kuwi wis resik, wis ngempet gak dosa neh, aku tak gelem salat. Lho wale ya salat to wis ana-anake. Wis engko lak ditata dhewe Gusti Allah. Mboten. Niku nek ngenteni rampunge napa akibate? Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono ngenteni rampunge aghyar. Mboten. Iku ya ketau bisa mutus apa dzalik ka ing sira mutus an wujudil muraqabati saking wujude muraqabah lahu maring Allah fima ing dalam barang wa kang utahe Allah iku muqimu kamanggonaken sira ing dalem. Nah, begini apa? Lek sampai kowe ngenteni rampunge aghyar, rampunge kerepotan kerwetane aghyar, iku maknane kowe nglalekno Gusti Allah, lali lek kowe sakjane ning gone aghyar kono kuwi ya ditugasi Gusti Allah. Kowe kudune sadar posisiku ning kene iki tugas apa? Aja kok
Aku lek nganu ben dilih posisiku sih engko tak gek nglakoni tugas ora ngono ya. Ya saiki posisimu ning ndi ya kuwi tugasmu, ya kuwi lahan ibadahmu. Lek kowe didadekne wong melarat, ya suasana kemelaratan itulah lahan ibadahmu. Lek kowe diparingi dadi wong sugih, ya suasana sugih itulah yang menjadi lahan ibadahmu. Piye olehmu ngolah kesugihan supaya seluruh aktivitas sugihmu menjadi ibadah? Piye posisimu melarat supaya aktivitas ning juri kemelaratanmu itu menjadi ibadah? Iku yang penting jenenge muraqabah fima wa muqimuka fi. Kamu harus teliti betul Allah sedang memposisikan saya di mana, tugas saya apa, itu yang penting. Bukan soal kapan ya berese keruwetan ngene iki. Ya ora beres-beres ning dunya kok ngenteni ilange ruwet. Nah, mau tahu dunia mboten ruwet. Mboten tahu. Baik itu secara individu maupun secara kelompok maupun secara bermasyarakat bahkan secara menyeluruh kehidupan kemanusiaan itu tidak pernah gak ruwet. Dong Nabi Adam cengkling mlebu dunya mbon ruwet arah itu karana. Kabil Arabil ya. Nabi Nuh keterak banjir. Nabi Ibrahim diobong Namrud. Nggih, Nabi Musa musuhan karo Firaun. Kapan lah tentrem dunya niki saja. Tapi yang penting mboten soal iku. Sebenarnya nabi-nabi itu tidak ingin menenteramkan dunia. Tapi nabi-nabi itu membawa misi menyadarkan setiap manusia posisimu di mana, beribadahlah di posisimu masing-masing. Ngoten kok. Ora kok wong sing melarat kon ngalih dadi wong sugih kabeh, sing sugih kon mundak sugih kabeh, mboten. Ora kok sing bodoh kon pinter kabeh. Terus enten sing ambisi untuk pemerataan ilmu enggak bisa. Bagaimana bisa merata? Wong bisa lo gawe bumi enek jurange ana gununge ya. Lah nek jurang karo gunung diratane lah malah repot. Mboten iso milih lah banyune nggih. Ya nek sing dadi jurang, nek sing dadi gunung, ya nek sing dadi segara. Nah itu terjadi sirkulasi hidup. Ya nek sing bajingan, nek sing kiai, perlune apa? Ya nek sing ngajak apik, nek sing lakoni elek. Supaya sing lakoni elek didakwahi iso dadi wong apik, lah sing wong apik dakwah ngajak apik niku ya oleh posisi. Lah sing elek gelem berubah dadi apik, iku ya oleh ganjaran, lho ngoten. Dan kowe berambisi donya kudu apik kabeh. Padha karo Gusti Allah gak iso gawe wong elek. Padha karo ngono kowe. Nggih. Ya, ojo sampai kowe ngipi kepengin dunya iki gak ruwet gak iso. Dunya iki ruwet. Betul. Masih ana reformasi. Ana ruwet. Ruwet niku gawane menungso. Menungso niku pancen gone masalah. Iya nggih. Ini gone masalah. Tapi mempermasalahkan menungso dulu. Mula ten mriki niki idza aqamallahu ta'ala abdan tekalane wis manggono sapa Allah taala abdan ing kawula dipanggono fisababin ing dalam suci posisi sebab menal asbabi saking pura-pura sebab. Kalau dia diposisikan Allah masuk dalam satu sebab, artinya mungkin dia punya pejabat, muda jabatan, punya kekayaan, punya potensi apa sebab itu. Kalau gambar ini juga ya lah menanya ngomong ngoten. Lah Allah taala memposisikan kawulane ning gone suci penggawean, fal wajibu alaihi an yuwaffiyahu haqqahu. Maka yang wajib harus dilakukan hamba itu adalah memenuhi kewajibannya di dalam posisi itu. Lek kowe dadi pedagang jujur, lek kowe dadi petani istiqomah, lek kowe dadi pejabat adil, lek kowe dadi guru mulango, lek kowe dadi anak bekya wong tuwa, kowe dadi bojo lanang tanggung jawab ning keluarga, lek dadi bojo wedok bekya marang bojo lanangmu, terus posisimu ning ndi? Terus itu semua setiap posisi akan menumbuhkan pekerjaan yang pekerjaan itu hakikatnya adalah amanat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Aja ngenteni rampungnya pekerjaan baru ibadah, itu pemahaman yang keliru. Mboten syarat. Wa yaltazimu fihi al-adab. Dia harus netepi tata krama. Penyelenggaraan tugas itu tidak boleh nyalahi tata krama. Aja kok tuh tugas kok niki kok ngono. Nek basa barang ning arep lawang dhewek ngangkat tondo pokoke
Umang jare kalau ngangkat ondo bakal duduk-duduk. Bose ning arep lawang bare terah ondo lha niku jenenge nglakoni tugas tapi gak duwe tata krama. Jadi ya tepatilah tugasmu. Penuhilah kewajibanmu. Nggih, tetapi harus tetap pakai unggah-ungguh dan tata krama. Tata krama niku soal rasa. Nggih, soal rasa. Pantes apa ora pantes niku lha wis ora ana urusan karo oleh karo gak oleh. Jadi ya oleh tapi wong ora pantes. Iku. Wala yataraqqab waqtan thaniyan yakunu fihi farighun minhu. Jangan sekali-kali seorang hamba itu ketika masuk dalam satu posisi sibuk kaya-kaya gak iso ibadah, kaya-kaya nggih. Kaya-kaya gak iso ibadah, banjur hamba ngenteni waktu kedua. Di mana waktu kedua itu diharapkan semakin longgar dan semakin kosong. Di dalam kekosongan itulah nanti saya baru beribadah. Loh, ngoten niku mboten pas. Ketika kamu menunggu waktu kedua tadi, nanti waktu yang pertama sekarang berarti kamu tidak memenuhi kewajiban. Nanti loh, nggih. Sekarang pun kamu bisa beribadah. Kamu sibuk apa sih? Ngono lho Mas, kula niku panen. Gabah kula kuat. Betul sakit ibadah, yo gabahmu kuwi sing ibadah apa? Tetap sholat lima waktu dipenuhi siji, rono panjang itu gak kena dinyak. Namun loro dan dihitung gabahmu kuwi dan ditokno zakate. Kue gacin, kue naker, kue mepe, kue ngedum gabah ning fakir miskin, iku ibadah kabeh. Senajan kue bluder mek katokan cekak. Tapi kuwi ibadah, mergo netepi wajib tugas sangka Gusti Allah. Mana non jago? Amun salah paham soal ibadah itu sarungan, pambonan, takwa, kalungan sorban itu yang ibadah. Tapi lek polisi ngatur lalu lintas itu ora lho, ya napa? Mboten. Ya, polisi itu ibadah ngatur lalu lintas itu. Karena memang itu tugas dia. Jadi lek nek polisi kok jam itu malah budal teng masjid salat duha terus muter tasbih sampai jam 2 awan lho, iku jenenge polisi gak ro posisi. Loh, ngoten lagi. Ngene wong tani mestine jam itu sampai jam 2 yo ning sawah macul. Lha iki wong tani kok malah terus gawe langgar ning pinggir sawah betul wiridan ning kono terus sawah itu berbrok. Oh, iki jenenge petani karo tugas. Berarti dia ngelendrakno amanate Allah Subhanahu wa taala. Mergo dia anggap aku tak anu lah ngenteni rampunge lek nyambut gawe ning sawah. Lek rampung nyambut gawe sawah tak ibadah niku jenenge metol-metol urip. Metol-metol urip. Maknane napa? Waktu yang sekarang ini pun sebenarnya sudah ada kewajiban yang kalau niat bener, tauhid mantep, iman mantep, setiap langkah dan desah nafas itu akan bernilai menjadi ibadah. Betul. Ngajinya tadi ngajak pena apa ngajak repot? Sajane ngajak pena lho, repot apa? Lho? Dile lungguh ngene tok, nalika gane penggawean ati muni Allah wis ibadah. Enek banyu diombe terasa lek iki nikmat rahmat saka Allah diombe bismillahirrahmanirrahim. Ibadah. Kira lara terus innalillahi wa inna ilaihi raji'un Gusti, niki penyakit saking jenengan. Paringono kiat kabar Gusti. Nggih, bek menawa niki dados sababipun kula kenal kalih dokter, kenal kalih suster-suster, bek menawa dadi dalane kula leh judul. Lara ning malah bunga nggih niku. Gak wong mukmin atine jembar mboten iso ngoten niku. Ngajak penak kan. Mulane iman sing sempurna niku mesti sing duwe iman niku mesti atine tentrem ayem. Lah enek wong dadi ngaku wong mukmin wong muslim kok gak iso tentrem ayem niku salah yang ngencakno imane. Mergo dianggap keimanan itu jadi beban iki lho sing marai. Sehingga jawabannya repot niku. Mergo dia menganggap lek iman yo wajib salat, ngono haram, ngono kawe, ngono anu jadi berat. Mergo napa? Tidak tahu bahwa itu mengandung kasih sayang sekaligus posisi kehambaan itu adalah saluran rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Dan itu disadari betul. Oke, sekencang. Tapi nek sampai semoyo wa inna ta'milahu lil waqti tsani yamna'uhu minal qiyam bihaqqil waqtil awal fi mauqima fihi wa tawfiyatuhu bima yajibu lahu. Lek sampai sampean semoyo engko ya ibadah.
Kalau sudah longgar, sudah pakai repot, aku tak ibadah, maknanya saat ini kamu tidak ibadah. Nek saat ini tidak ibadah, namanya kamu putus hubungan peribadatan dengan Allah. Berarti ada nafasmu yang tidak bernilai. Berarti nafas yang selama ini kamu pakai nanti akan ditanya kepada Allah, nafasmu gue apa? Bahayanya di situ. Maka nggak usah ngenteni kok lah. Tobat ya saiki ndak budal tobat ngono lho. Nanti sing rusuh kuwi niku kadung didelok wong akeh kadung dadi bocah Allah. Kowe iku ora nyembah wong nyembah Gusti Allah. Ngono lho nggih. Lek menungso administrasine memang ruwet birokrasine, tapi birokrasine Gusti Allah gelis kok. Sekali kowe astagfirullahaladzim ya Allah, kalau nyuwun tulung sampean sucene kula, blek langsung tobat DPD pengersane Allah, langsung seluruh dosamu dihapus oleh Allah. Gelis mawon. Sing ngel-ngel iku lak wong asale bajingan pengen serada apik ngoten mawon kudu leren golek gundelan sapa ya sing kira-kira kena tanggo ampeng-ampeng. Mergo sampean cek mikir wong. Tapi lek sing sampean sembah niku Allah tenang, pun mboten perlu nunggu waktu kedua. Sekarang pun langsung bisa masuk di arena ibadah itu. Betul. Lek sampai semua, ya akibatnya ada waktu luang yang kosong tidak dipakai ibadah. Betul. Wa huwa khilaful amril matlub minhu. Itu termasuk melayani perintah sing dituntut untuk dilakukan. Falyastanib dzalika al-murid. Maka setiap murid yang ingin musul kepada Allah, murid yang suluk pengen tumuju dumateng Allah, maka menunggu waktu kedua itu adalah sama dengan menyia-nyiakan waktu yang sekarang. Kalau bisa sekarang, mengapa mesti harus nanti? Loh, betul lagi. Waduh, ngeten kadang-kadang wong niku kok sah ngenteni krisis. Bar krisis aku tak dadi nganten. Kesuwen. Kantene ora butuh krisis kalau gak krisis kok. Yang penting lah enek nganten lanang, nganten wedok, enek wali, enek tekit baris. Yang penting kok betul nikah wis dadu beres. Soal krisis ku jarane kok ilang-ilang dhewe. Betul lagi. Sama itu nek ngenteni, salah salat engko lah wis adem-adem. Lho suci wektu zuhur kok salah adem-adem. Nek kowe ngenteni salat adem-adem berarti salatmu salat asar, zuhurmu hilang. Setiap waktu itu ada kewajiban yang harus kamu lakukan. Lakukanlah kewajiban itu sekarang juga. Jangan menunggu waktu kedua. Qala Abu Hafiz radhiyallahu anhu, Syekh Abu Hafiz dawuh, al-faqirus shadiq huwa alladhi yakunu fi kulli waqtin bi hukmihi. Fa idza warada alaihi waridun yushiluhu an hukmi waqtihi yastawfisu minhu wa yattaqihi. Seorang fakir yang jujur, artinya fakir itu seorang ahli tasawuf yang benar-benar. Al-fakir yang jujur, yang shadiq, itu dia selalu berada, yaitu orang yang selalu berada dalam setiap waktunya, berada dengan segala keputusan-keputusan hukum yang ditetapkan Allah dan menyelenggarakan. Betul tahu esela. Betul kok terus sakjane anu lho Gusti, kula niku kudu ngeten ora tau meni ngono. Apapun sing ditekani Allah, jreng ya kuwi jadi dasar berpijak dia untuk beribadah. Jadi dikai jreng, jadi wong alim ya langsung mulang. Dilalah dikai jreng, jadi wong melarat ya langsung sabar. Ngene napa? Al-Hikam sing guri, enten cerita wong niku dadi takoki, "Piye Mas keadaanmu Mas?" "Ya alhamdulillah. Aku gak tahu piye-piye. Gak tahu arep apa-apa. Terserah Gusti Allah." Maksud terserah Gusti Allah piye to? Sing tak pikir iku ora kok Gusti Allah iki kudune ngekeki aku ngene gak ngono. Tapi Gusti Allah kuwi saiki merintah apa? Ya kuwi sing tak lakoni. Lah terus ngerti mulai perintah piye? Ya aku diposesekno ning ndi? Itu sama tau diposesekno piye karo kowe? Urno. Aku ya tahu darani maling, aku ya tahu kon turu ning kuburan. Tapi aku ya tahu dimulyakno wong ning masjid kabeh salaman njop tanganku ya tahu ngono kuwi. Tapi aku ini gak tahu Rasulullah blas. Mergo kabeh ternyata perlakuan Allah terhadap saya. Ya ceritanya begini ceritanya.
Aku tahu arep budal ning Mekah mlaku. Zaman kuno nih. Ini mlebu desa iku tanggapane wong desa iku mesti ana. Wene sing mergo ketok aku kulu-kulu jenenge perjalanan adoh, gek nggawa bangkelan ngono tok mlaku. Pas desane kuwi Kemalan Wali. Desane pas Kemalan Wali. Iku aku pas salat di masjid terus do bisik-bisik. Iku wali iku. Wali. Krono wis kadung diisuno nek aku iki wali. Wah, wong sak desa ki rebutan ngampirno aku kabeh kon mangan kabeh. Jan keramat pas wayah jamaah ngono aku dimanggakno kon nyumbang monggo Mbah jenengan jeneng Mbah. Baru sawahidan bar salat aku metu ke masjid kabeh nyucuk panganku kabeh. Bar kudu royokan ngampirno kon nginep-nginep mriki mon Mbah terus jan keramat aku. Nah, bar kuwi isuke ngono terusno perjalanan. Mlebu ning desa. Ngono kuwi ternyata masjid iki ora aman. Sering ana sandal ulang, gara-gara sing nyolong yang jare bentuke kaya aku ngene iki. Jadi aku pas tunggu ning kono kabeh wis bisik-bisik. Dadi lho kalau maling. Nek perlu aja turu kene iki. Aja turu kene. Temenan baru sholat isya jebret iki masjid dikunci. Tukane masjid nyadhi aku gak oleh salat ning kono. Aku kok ngalih. Di masjid ora diwoni wiridan wong Jawa. Kasih kok apa iki? Paling malah arep nyolong sandal iki, ngoten. Wes. Akhirnya aku yo diusir-usir. Terus aku turun ning gerdu. Ning gerdu ngono kuwi wae yo curiga. Iki salah-salah iki dome maling iki. Coba turu ke. Akhirnya aku kedelaran-delaran beli kuwi aku turu ning kuburan Cina. Gusti Allah ngono lho ngolak-ngalik aku iki kala-kala aku tau dadi. Napa? Tau dadi wali jere. Kala-kala aku tau dadi maling sampai turu ning kuburan Cina. Tahu aku wis ora banget luwene wis ora duwe sangu. Enek bakul semangka. Nah kuwi enek kulit semangka sisa-sisa ngono kuwi tak klumpukne. Ya aku arep kanggo ganjel weteng ben ora luwe. Lah aku agek nyekel kulit semangka sisa iki digepuki karo bakul semangka. Oh ya iki sing ngetokno semangkaku. Pirang-pirang dina semangkaku kalong pirang-pirang iji tiba nyolongi kowe ya. Gepuki akhire wong sak pasar gepuki aku kabeh. Untung kuwi enek polisi sing ketepaan disane kuwi pas dikenane malek-malekno aku Pak. Enek polisi sing omahe teng desa sing pas malek-malekno aku. Wah, genten. Bakul semangkane disetrap polisi. Kon njaluk ngapura kon nyucuk tanganku, kon ngijoli ganti rugi aku, mereka kadung dimek-mek wong sak pasar. Wes akhire bakul semangka kuwi lah demek-demek nyucuk tanganku karo nyangone aku malah aku sesuke ngono arep ngerote perjalanan sangone dhuwit pirang-pirang. Oke, jadi bapak ada uang yang bener-bener pasrah terhadap Allah. Dia begitu itu dia tidak merasa sakit. Itu lakon ya. Dia juga indah aja ya. Lakon itu salah. Gaya lakon ya warna-warna kalau wong dadekno wali, kalau wong didadekno apa? Wong penjaga bom Cina. Kalau wong itu tiba ya digebuki wong sak pasar, isuk digebuki lho awan langsung dadi wong siji. Lha ngono iki Gusti Allah iso ngolak-ngalik ngoten niku. Saged nggih? Saged. Mare wis ora usah lah neliti-neliti perlakuan Allah. Yang penting yang perlu diteliti sekarang posisiku di mana, apa yang harus saya lakukan menurut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Nah ini bisa dilakukan beres. Kinten kalau semanten mungkin wonten manfaatipun. Monggo kita tutup kan dengan sesarengan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah.
Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min asy-syarri kullihi ya man biyadil khairu kulluh. Allahumma ya ghani ya hamid ya mutu ya mu'id ya rahim ya wadud aghnina bihalalika an haramik wa bifadlika amman siwaka bi ta'atika ma syatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.